maksudnya anak maksudnya Bu, sawah aja nganti dibleduk, dibakar, diobong, dibong aja. Kenapa? Kayak ini gambarannya seorang perempuan. Wong wadon kue gampang dibakar atine, gampang tersinggung, gampang tersentuh, gampang. Wong wadon nek wong lanang ndableg, rada ndableg. Tegesnya kayak niku rasa doa anak tanggane tuku motor, bapaknya kan ndableg. Pikirannya logika, Kang kenyong tuku motor, alhamdulillah langsung nyong nyile, alhamdulillah kepungan ke ngopeng, alhamdulillah ke mangan kepenak. Tapi nek wong wadon ora, tanggane gampang gawe status, alhamdulillah motor anyar, alhamdulillah motor baru, balasannya ya mandan serok kalatine jengkel, ala paling ngutuyul. Mulane wong wadon ki gampang rupane iri dengki, niku lumrah wong wadon. Tanggane tuku kicang tangi turu kecang-kecang, tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus dada, tanggane tuku sedan ora waras malah tambah ngaku dewek Pak. Saiki urip nganggo TKP engko tersinggungan kabeh. Uripe logika kabeh kaya ora duwe ati kan ya niku, dadi saling melengkapi. Allahumma. Wong wadon aja gampang digawe panas atine mergane apa, apalagi ketika seorang istri lagi hamil atau dene nyusoni bapak bayi, nyusoni bayi. Perkara kuwi sih gampang lah ya. Nyusoni mulane si ana cerita nang Tegal ana bayi mendem baku. Oh mergane bapake ora sabaran. Ya ora apa-apa lah, ora apa-apa. Di ana wong wad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illah wa liridho irrasul wal ijabatil mas'ul wa ala hadihi niyah wa likulli niyatin salihah libdhi mardadillah wa li syafa'ati rasulillah bibarakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man hum ihsanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam yatba'ul mayyita thalathun fayarji'u isnani wa yabqa wahidu yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa amaluhu amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai, ngarsanipun Simbah Yai Abu Bakar As-Siddiq, ngarsanipun Romo Kiai Hasan Basri lan sedaya para kiai wonten Karang Jambu, Bala Pulang, Tegal. Nggih, ingkang tansah kula hormati Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, keluarga besar Masjid Al-Ikhlas, Masjid Baitur Rahman lan sedaya masjid se-Bala Pulang umumipun khususipun Karang Jambu ingkang tansah kula hormati, grup hadrah Simtud Duror
Babus Salam. Yang saya tersenani, yang saya banggakan, Forkom Binca Bala Pulang, Pak Camat dan Ramil Kapolsek yang hadir yang mewakili anggotanya. Yang saya hormati pemerintah desa Karangjambu, Pak Lurah Sedoyo perangkat ingkang hadir yang saya banggakan, lan sedoyo panitia pembangunan dan panitia acara peringatan Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang insyaallah kulan jenengan kabeh niki tak sawang-sawang, tak lihat-lihat, tak deleng-deleng, tak ningali niki sedaya mestinipun insyaallah wajah-wajah sing mesti potongan swarga kabeh. Ya mung potongane tok. Ning ya alhamdulillah. Salawat salam tercurah datang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tuan-tuan syafaatipun dunya lan akhirat bincang. Allahumma ya rabbal Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hada illa yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hada illa yaumil akhirah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Saben manjing wulan Mulud, ora Tegal, ora Banyumas, ora Cilacap, manjing wulane Mulud kula jenengan sing mesti saben-saben langgar masjid mushola, saben-saben anak ranting-ranting lan PAC nganti PC NU, kula jenengan kabeh sing mesti nderek Maulid Al Barzanji diwacakna. Nggih. Gawe acara muludan, gawe acara peringatan lahirnya Kanjeng Nabi, Bu. Orang yang diperingati lahire, orang yang diperingati wiyosane, cara gampangane ya ulang tahune, nikah naming 3 setunggal tanggal 12 Rabiul Awal, nomor loro tanggal selawe Desember
Nomor telu tanggale selikur April. Cara nyung April. Nomor siji tanggal rolas Rabiul Awal. Nek cara wong desa-desa kaya gula, Gusti Kanjeng Nabi lahire wonten ing, oh berarti wong desa kabeh ya. Dinane Isnin rolas Maulud taun. Apale munggah cetok. Ingkang rama asmane Sayyid, ingkang ibu asmane Siti. Tambah malih nek cara kitab Durratul Fawaid anggitanipun Mbah Nyai Umi Sa'adah Mranggen Al-Futuhiyan Demak. Ibu-ibu kudu apal niki anggitane Bu Nyai. Nyebut ing Allah ingsun ngawiti alhamdulillah syukur ing Gusti, rahmat lan salam katur njeng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Ayo tulurku padha ngerti yo, menungso iku makhluk kang mulya, tugase nyembah marang bendara supaya slamet lan ora bahagia. Terus wajib percaya pangeran siji, miji tak ana kang nyekutoni. Nabi Muhammad iku rasule, wajib dikuku kabeh dawuhe. Cara gula wau ngajeng depan. Gusti Kanjeng Nabi laire wonten ing Mek, dinane Isnin rolas Maulud taun. Ingkang rama asmane Sayyid, ingkang ibu asmane Siti. Manjing bulane Mulud, bulan Rabiul Awal setunggal kulon jenengan mengeti lahiripun Kanjeng Nabi. Orang yang diperingati lahirnya kan tiga, lebih dari niku diperingati kapundute, diperingati pejahe, diperingati wafate, acarane haul. Haul niku artine tahun, berarti genep setahun, rong tahun, telung tahun, saben tahun anakna peringatan hari wafatnya, kapundute, ziarah, masal, kirim tonga dan sebagainya. Niku haul. Tapi yang diperingati lahir tiga. Satu, Mbah Kanjeng Nabi. Loro, selawe Desember, buka kalendere, buka tanggalane, nang tanggal selawe bulane Desember gambare warnane abang. Tulisannya apa, Bu? Natal. Diperingati oleh dulur kula jenengan. Natal itu artinya kelahiran. Sing nomor 3 tanggalnya selikur April. Oh, Bu Kartini. 21 April Raden Ajeng Kartini. Lebih dari niku diperingati wafat kapundute pejai niki. Bahkan Kanjeng Nabi niku medhak wonten ngalam dunya dandani bengkel. Nek bengkele motor, montir, mobil niku dandani bodolan-bodolan kendaraan. Tapi nek Mbah Kanjeng Nabi niku dandani bodolan-bodolan wong. Akhlak sing rusak, peradaban sing rusak. Dan kaya dene zaman suasana jahiliyah Kanjeng Nabi bengkel, maka pewaris Nabi asmane ulama
nika juga dikatakan sebagai bengkel. Jenenge bengkel sing teka maring bengkel kira-kira motor anyar apa motor bodol? Motor bodol. Mulane sing teka rusak-rusak ibune aja kaget, anak kiai ngrangkul preman. Kiai kok ngrangkul preman. Anu ini kiai niku bengkel. Al ulama yang turuna ilal ummah bi ain rahmah. Ulama adalah orang yang memandang siapa saja dengan penuh kacamata tatapan kasih sayang. Lah saiki nek ana preman ora dirangkul nang kiai, arep dirangkul nang sapa? Nang mafia kon tambah bejat. Maka kiai niku bengkel, jeng Nabi juga bengkel. Dandani jahiliyah pimen carane. Sing peteng dadi padang, sing bengkok dadi lempeng, sing ora bener dadi bener, sing rusak dadi bagus. Jeng Nabi kaya niku. Contoh, zaman ditinggal Mbah Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam niku tetep tesi wonten asmanipun Ka'bah. Jadi ngapunten, kenapa masyarakat bala pulang khususnya Karang Jambu gawe acara patok-patok kaya dene mulutan, ngesuk Rajab gawe acara Isra wal Mi'raj, kemudian Ramadan gawe acara nuzulul Quran niku dalam rangka masyarakat Karang Jambu ben ora kelangan patok-patok sejarah. Soalnya nek ora digawe acara tahunan kaya niki, kula jenengan kadangkala kecintaan karo Kanjeng Nabi ketilep karo acara-acara hiburan. Buka HP metune TikTok metune stecu. Generasi ini kaya yang ibu-ibu, angger bapak-bapak sing metu beda maning nggih Pak. Buka stage itu ora buka TikTok metune bokong. Lah wong hari ini wong wadon pada kepengin kondang terkenal viral FYP. Ora urusan arep ora urusan sing penting kondang viral FYP, menuhankan FYP. Hilang rasa malu, hilang isi naudzubillahi min. Mulane niki dibuka set metune wong wadon joget-joget kaya welut kepanasan. Kluket. Ayo. Sing nyawang ya pimen iki, Pak. Iki ora ndeleng alhamdulillah. Ana wong sedekah warane ya, ana wong sedekah ya ngolet-golet luru-luru orang nyatane ana nang ngarep mripat. Ya, mulane hati-hati sareng-sareng. Nek para kiai orang rangkul preman, pripun bahaya. Dipancak ditampak nang mafia kon tambah dadi peralat ngana kae gembur ngana ke ngana dadi kiai ngana dadi geng-geng ini dadi golongan iki. Hati-hati. Mulane para ulama pewaris Nabi, jeng Nabi niku kapundhut Syekh Jalaluddin As-Suyuti dawuh wafat Mbah Kanjeng Nabi meninggalkan sahabat kurang lebih 124.000 sahabat orang yang berjumpa dengan Kanjeng Nabi, bahkan mondok teng Kanjeng Nabi. 124.000 niku pun dibagi beberapa kelas. Duteneng kelas mas kelas. Kenapa? Otomatis orang yang selalu untuk Kanjeng Nabi atau orang yang mondok teng Kanjeng Nabi, mondoknya teng pundi? Teng Sufah. Mulane orang yang ngaos teng Sufah diberi gelar namanya Ahlus Sufah. Salah satunya adalah Abu Hurairah. Mulane ibu nek maos kitab, maos hadis, rata-rata kebanyakan sing perawinya sinten an Abi Hurairah. Kenapa? Riwayatnya asal saking Abu Hurairah, salah satu orang yang sering bahkan siang malam hidupnya untuk Kanjeng Nabi, ngancani Kanjeng Nabi, sareng kali Kanjeng Nabi, salah satunya adalah Abu Hurairah. Otomatis kelasnya Abu Hurairah berbeda dengan sahabat sing paling setahun sepisan ketemu Nabi. Cara bahasa Cilacap ya denggelungan, dong-dongan, kala-kala ketemu Kanjeng Nabi. Nikut nek dibagi kelas ada 12 kelas sahabat, tapi sedaya sahabate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kapundhut mewarisi 2. Jadi warisannya Kanjeng Nabi ora muluk-muluk. 2
Dua niki napa? Setunggal adalah rupane ilmu, nomor dua rupane akhlak. Setunggal ilmu, nomor loro akhlak. Satu ilmu, nomor loro akhlak. Tapi warisan niki marakna kulan jenengan dadi padang. Barokah Kanjeng Nabi dihapus sistem kasta. Tapi ini coba kita mikir, kira-kira nek nang Karang Jambu, kira-kira kulan jenengan isi kenal sistem kasta. Anaknya tukang becak ora kena dadi pejabat, kudu tetep dadi tukang becak. Anaknya wong tani ora kena dadi wong pangkat, tetep kudu dadi tani. Anaknya pejabat ora kena dadi apa-apa, kudu dadi pejabat. Anaknya apa, kudu dadi apa. Niku zaman kasta. Tapi zaman Kanjeng Nabi hilangkan. Zaman Kanjeng Nabi, sedurunge Nabi, rupane zaman jahiliyah, wong wadon ora ana regane. Bayi wadon kubur, bayi wadon pendem urip-urip. Tapi barokah wonten Mbah Kanjeng Nabi, nyatane presiden tau dadi wong wadon, rupane Bu Megawati. Nyatane Tegal ya tau dipimpin karo bupati wadon Bu Umi. Barokah wonten Kanjeng Nabi. Diteruskan oleh Raden Ajeng Kartini memperjuangkan hak-hak seorang perempuan. Dadi wong wadon mulia ibune aja salah. Wong wadon mulia dibela karo Kanjeng Nabi, kalimate al mar'atu imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad, fa idza fasadat fasadal bilad. Wong wadon perempuan wanita adalah cagak-cagake negara. Ora terima Karang Jambu negara sisan. Tratag bisa nih gagah meger-meger, omah bisa nih gagah meger-meger, mergane apa? Mergane sakane kuat, cor-corane kuat, singgo penyangga kuat. Sama bagus wong wadone sae negarane, bodol wong wadone ya remuk negara. Hidup wong wadon, hidup janda. Mengko urusannya mengko ya. Si bujang sih ya urung kenal randa. Maaf ya. Apa sidane ya angge-angge orang-orang, orang melu gawe melu momong sidane apa. Ya Pak ya. Kula niku kadang kala sok apa ya, ketipu nang mburi truk ana tulisane janda muda mari kita bina, janda tua mari kita binasakan. Oh ya nek apa kalimatnya bahaya banget ya. Dan barokah wonten Kanjeng Nabi, dipilalah wong wadon jahiliyah selama-lama dihilangkan. Wong wadon sing muni hina nista diangkat derajatnya oleh Mbah Kanjeng Nabi. Mulane wong wadon bisane mulia. Nyatane wonten bupati perempuan, nyatane gubernur perempuan, nyatane kemudian presiden nate perempuan. Ngene iki Bu, wong wadon tetap dimuliakan, ora dihinakan, ora kaya ini zaman jahiliyah. Al mar'atu imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad, fa idza fasadat fasadal bilad. Kok bisa wong wadon didatengna kaya dene tiang negara? Mergane gampang. Wong wadon niku tiang negara, cagake negara, mergane negara 10 tahun mengarep, 20 tahun mengarep, bahkan Tegal 15 tahun mengarep. Apik orane tergantung karo pemimpin-pemimpine. Lah pemimpin-pemimpine niku adalah rupane bocah, rupane anak, rupane uwong. Lah uwong-uwong niku asale saka pabrik. Pabrike wong sapa? Ya ibu. Ibu itu adalah pabrik, anak-anak adalah produk. Anak-anak adalah produk gagal. Berarti pabriknya sing rusak. Kayak niku Pak, gampang bae wis. Bapak-bapak dadi sing duwe pabrik. Kayak niki ibune bertanya miki, bapak-bapak jadi apa? Kayak niki Bu, tak jawab sesan. Nisaukum harasul lakum. Niki Quran bahasane sopan. Wanita perempuan istri itu adalah sawah ladang. Berarti wong wadon kue kaya dene sawah. Sawah ora bisa metu dewek, hasile tetep ana sing garap.
Ki maksudnya apa? Maksudnya apa ki? Maksudnya apa ki? Allahumma shalli ala Muhammad. Dia kan tadi ibunya bertanya, mbaknya bertanya, kalau bapak-bapak jadi apa? Ya kan? Boleh bertanya ke Roman dan Lenza, apa jadi apa? Ini gue. Kayak nih Bu. Nisa hukum harsul lakum. Perempuan adalah istri, maksudnya di sini adalah istri. Istri adalah ladang, istri adalah kebun, istri adalah sawah. Tempat gue bercocok tanam, otomatis sawah nang bala pulang bisane apik, kebunnya bisane tandurane sae, ya mergane apa singgara pinter petani. Maka seorang petani rupane suami kepengin istri kemudian sae dan hasilnya sae gabaya apik mentes. Wit-witane ya ijo royo-royo, buaya gede-gede tur legi, parene ya gede-gede tur pahit dan sebagainya, apik tanduran hasilnya. Maka seorang petani bapak atas dasar keluarga maka kudu ngerteni dua perkara. Nomor siji, sing kepengin rupane hasilnya apik maka sawah aja nganti garing, aja nganti kurangan banyu, kudu selalu teles. Maka petani kudu paham, bojo aja nganti garing, kudu selalu. Maknane pimen, maksudnya selalu teles, aja nganti garing, selalu dicekeli. Nomor loro, kepengin tandurane apik sawise aja nganti garing. Nomor dua, aja nganti sing jenenge bar panen rupane gampang dibakar, wit-witan gampang dibleduk, gampang diopong, gampang dibakar. Ojo, tegese maknanya adalah seorang suami aja gampang gawe panas atine wong wadon. Maksudnya Bu, sawah aja nganti dibleduk, dibakar, diobong, dibong aja. Kenapa? Kayak ini gambarannya seorang perempuan. Wong wadon kue gampang dibakar atine, gampang tersinggung, gampang tersentuh, gampang. Wong wadon nek wong lanang ndableg, rata ndableg. Tegesnya kayak niku rasa doa anak tanggane tuku motor, bapaknya kan dablek, pikirannya logika. Kang kenyong tuku motor, alhamdulillah sing nyong nyile, alhamdulillah kepungan ge ngopeng ge, alhamdulillah ge mangan-mangan kepenak. Tapi nek wong wadon ora, tanggane gampang gawe status, alhamdulillah motor anyar, alhamdulillah motor baru, balasannya ya mandan serok kalatine jengkel, ala paling ngutuyul. Mulane wong wadon ki gampang rupane iri dengki. Niku lumrah wong wadon. Tanggane tuku kicang, tangi turu kecang-kecang. Tanggane tuku Avanza, tangi turu karo ngelus dada. Tanggane tuku sedan ora waras malah tambah ngaku dewek, Pak. Tanggane tuku pacero atine panas njaba. Wong wadon gampang tersinggungan karena apa? 80% uripe karo ati, nek wong lanang uripe bahas bisa 80% nganggone logika. Wong lanang, tapi ora kabeh-kabeh nganggo ati, ora kabeh, tetep kudu saling melengkapi. Kan kaya niku. Saiki uripe nganggo ati kabeh engko tersinggungan kabeh. Uripe logika kabeh kaya ora duwe ati, kan kaya niku. Dadi saling melengkapi. Allahumma wong wadon aja gampang digawe panas atine mergane apa, apalagi ketika seorang istri lagi hamil atau dene nyusoni bapak bayi, nyusoni bayi. Perkara kuwi sih gampang lah ya. Nyusoni mulane si ana cerita nang Tegal ana bayi mendem baku. Oh mergane bapake ora sabaran. Ya ora apa-apa lah, ora apa-apa. Di ana wong wadon lagi hamil nyusoni bayi,
Kau wong lanang gawe gampang panas awe atine wong wadon seorang istri. Pangapunten, atine wong wadon kaya dene kompor. Kompor niku murup dhuwur kompor ana rupane panci isine santen. Wong wadon kan duwe panci wadah santen. Wis ora usah diterang-terang. Nah, wis pada dicekling ngene dek-dek wis. Ditutupi. Ora njaluk ora. Ya, niki wong wadon atine nang ngisor dhuwur ati ana rupane kompor wadah santen, rupane loro. Ketika wong wadon atine panas dhuwur panci rupane kompor murup dhuwure ana panci, pancine selacuwe panas-panas, santene melu panas, akhirnya lama-lama selalu dipanasi dadine ora sehat, ora steril pada bae. Wong wadon gampang digawe panas atine, ora didem-dem atine. Banyu susu selacuwe niku banyune air susu ora patia sehat, disusukna bocah-bocah dadi bocah bodoh mergane banyu susu wis ora steril. Mulane niki Islam menggambarkan, Quran gambaraken wong wadon kaya dene sawah, kaya dene lahan, kaya dene ladang, sing rumat adalah seorang suami. Artinya semuanya penting saling melengkapi. Lemah kur lemah tok langkah sing garap ya pada baik, sing garap bener tapi sing digarap laka ya pada baik. Iya. Jadi mulane dadi saling melengkapi. Mulane Mbah Yai kula le ngendika bebojoan rumah tangga utuh menang-menangan, utuh kalah-kalahan, tapi wong niku bebojoan saling melengkapi. Kaya dene sendal kiwak tok ya ora kena tinggo, tangan tok ora kena tinggo, bisane tinggo nek ana kiwak ana kue bae lemlak ora kena bareng kok iya bareng ya ora bisa. Ya gentenan saling melengkapi. Dadi terus Mbah Yai dawuh bebojoan rumah tangga dudu perkara sapa menang sapa kalah, tapi saling melengkapi. Berarti napa? Brayan urip nang alam dunya. Allahumma niku barokah mbah Kanjeng Nabi. Hilangkan sistem kasta, barokah wonten ilange kasta, perbedaan status sosial ndak. Nyatane tukang becak dadi wong pangkat lumrah, wong ora duwe dadi wong duwe wajar. Nggih, itu namanya sunnah kauniyah, sebab akibat. Wong nek mempeng lengaos pinter, wong nek mempeng nyambut gawe ya rezekine luwih saka liyane. Wong nek mempeng donga lah nyambut gawe prosesnya beda saka liyane, hasilnya akan beda dari yang lain. Itu namanya sunnah kauniyah, sebab akibat. Oh nek kaya kiye kaya kae, oh nek kaya kae kaya kiye. Niku jenenge sunnah kauniyah, sebab akibat. Niki Bu, niki barokah wonten Nabi, status sosial kasta-kasta hilang, penindasan perempuan hilang, wong wadon sing mone dihinakan oleh Kanjeng Nabi dimuliakan. Niku barokah wonten Kanjeng Nabi. Mulane wis sak mestine kula jenengan ngrasakna indahnya Islam barokah Mbah Kanjeng Nabi. Kullu hasanatin fil Islam ta'uddu ila yaumi wiladati Rasulillah. Sedaya semua kabeh kebaikan ing dalam Islam niki wong wadon mulia, masyarakat Karang Jambu Guyub rukun, dihilangkan kasta sosial, dihilangkan penindasan, dihilangkan ini itu, dadi akhlake apik, akhlake sae, omongane temata, omongane bagus, barokah Islam, barokah wonten Kanjeng Nabi, wontene salat, wontene guyub rukun. Pokoke sedaya kebaikan ing dalam Islam, wontene Quran dan wontene sholawat, mahabbah datang Kanjeng Nabi, pelajaran saling mencintai sesama orang muslim, orang mukmin, tapi sesama manusia. Nggih Bu nggih, barokah wontene Kanjeng Nabi. Laula wiladatun Nabi lam tujaddil hijrah. Nek mboten wonten Kanjeng Nabi, maka mboten wonten lahire Nabi, otomatis mboten wonten Kanjeng Nabi. Nek mboten wonten Kanjeng Nabi, mboten wonten Islam sampai ke Tegal. Mergane ora ana hijrahe Kanjeng Nabi. Laula wiladatun Nabi lam tujaddil hijrah. Kalau tidak ada lahirnya Kanjeng Nabi, maka tidak akan ada yang namanya hijrah. Nek tidak ada hijrah, maka tidak ada Islam dugi balapula. Nggih Bu. Niki barokah wonten Kanjeng Nabi, akhlake apik.
Barokah wonten Kanjeng Nabi syafaat wonten. Barokah wonten Kanjeng Nabi Quran ada. Barokah Quran pedoman kula jenengan urip ben ora sembarangan kaya urip nang alas tanpa aturan. Kaya posisine ndi sing kuat mangan sing lemah kan kaya niku. Kaya dene urip nang alas, kaya macan. Macan ngisore kudune melindungi malah dipangan sisan. Lagi jere raja hutan, tapi barokah wonten Kanjeng Nabi, ayo saling mengayomi, mukminun nasihun saling nasihati, mukminun rahimun saling mencintai sama saudara, beda agama pun, beda kepercayaan pun kudu saling menghormati. Toleransi niku Bu. Anak duwe isin punya rasa malu, bisa nyolong ora apik, bisa begal ora apik kan gara-gara wonten pendidikan agama, penjajahan ora apik, penjarahan, pendijarah, dicolong, apa truk guling sing kudune kita ngrewangi malah kita kadang-kala malah kita jarah, kudune direwangi sopir melasi malah kita jarah dan sebagainya. Lah niku pelajaran itu gara-gara wonten Islam utuh unganu lagi kesusahan ya kita rewangi aja malah numpang anget. Kan kaya niku ya monggo dibaca berita-berita sing kudune ngapunten anak kecelakaan terguling gawa apa misalnya gawa apa malah sekitarnya malah pada ala ya rezeki itu bukan prinsip Islam. Itu prinsip alas anak rezeki tiba langsung dipandang nunis apa lah itu bukan prinsip Islam. Lah barokah wonten Islam mengatur ayo saling tolong menolong, ayo guyub rukun, sing utuh hake aja dipangan, sing utuh barang duweke aja dipangan, ngerti halal haram, barokah wonten Islam. Maka masyarakat sekarang jamu hidupnya teratur gara-gara wonten agama Islam. Lah asis Islam wonten dibekto barokah wonten nimbah Kanjeng Nabi. Mulane wis sak mestine masyarakat Karang Jambu seneng bunga bombong mengamalkan Al-Qur'an, qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrah. Kon seneng bunga bombong sukacita gembira riang ketika nampak rong perkara. Siji fadlullah, ngilmune Allah. Ibu nek lare-lare khatam Quran niku bagusnya adalah selamatan orang ketang cilik-cilikan. Maksudnya nopo? Dalam rangka tahadus bin nikmah. Anakku ngaji, anakku khatam, anakku nambang ilmu. Ayolah kita kulon jenengan pada orang ketang cilik-cilikan selamatan ditampakan le seneng, le bunga, le bahagia. Ibu nih nembe khatam orang ketang ikro siji, ikro loro kan termasuk golongan TK, taman kawak-kawak. Taman kaplak-kaplak ya seora apa-apa enggak kalah wingi kula ngaos teng Lampung niku acarane khataman TK taman kawak-kawak, tulisannya apa? Santri tuwek, berarti santri tua-tua. Ikro siji sing maca mbah-mbah umur 70 tahun inggih, ikro jilid loro nganti jilid 6 niku mbah-mbah. Preman-preman sami sing mau urung ngerti agama pada dirangkul niku penting karena kiai adalah bengkel dandani ben dadi bener, sing urung jejeg dadi jejeg. Niku tugase para alim para kiai mergo mewarisi dua hal, satu akhlak, nomor dua ilmu. Satu ilmu dua akhlakipun Mbah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih Bu nggih. Lane niki nek jeneng ditakoni ngapa muludan ngamalaken Quran. Satu kon seneng ketika fadlullah nampa ilmune Allah. Nomor loro rahmatullah ketika nampa rahmate Allah. Ibnu Abbas menafsirkan rahmate Allah tengriki adalah lahiripun wiyosipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kon seneng, kon bunga, kon bombong, kon ceria, kon sukacita, kon riang gembira ketika nampak salah satunya adalah nompo Mbah Kanjeng Nabi dengan lahiripun Kanjeng Nabi. Diperingati amin Allahumma ya Rabbal Maulaya salli ala habibikal Mustafa salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba المصطفى سلم يا ربي على
نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى Niki solawatan niki kula diweling kali panitia Masjid Baitur Rahman leres Masjid Baitur Rahman untuk finishing sarang-sarang mengamalkan kulon jenengan niki pun meh dadi rampung masjide menika gagah bagus ganteng ngoten nggih masjid induk nggih Pak. Alhamdulillah sarang-sarang monggo aturan panitia niki kula weling amanah saking panitia kula sampaikan abot-abot yang abot nek ketitipan amanah ngoten nggih mulane monggo kula sampaikan lantaran menika panitia teng kula rin karena kula sing di welingi nggih kula paling ora ya mbok lambene bosok ngomong-ngomong tok ya monggo gerdus napa-napa napa kertas napa sorban napa-napa monggo sarang-sarang monggo enggak dudu ya enggak apa bismillah niki Allahumma sholli ala Muhammad niki Pak niki rin Allahumma sholli ala Muhammad ketuane dingin ketuane suhu ya Maulaya sholli ala habibikal Mustafa sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba صلي على نبيك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى وقيل امدح محمد وابا بكر صديق خير صديق سيد الخلفاء نرجو من بدل المولى أنعم لنا بشفاء مولاي صلي على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سل يا ربي على نبيك المجتبى وقيل امدح محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شهرا نرجو من فضل المولى عصله بحلنا مولاي صلي على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى وقيل امدح محمد عثمان ابن العفني كنز الحياة والإيمان ومشتكى ضعفان نرجو من فضل المولى يقضي حوائجنا مولاي صلي على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى وقيل امدح محمد غرم العالي حيدرا سحر نبي الوالي وسيد صرفا نرجو من فضل المولى فرج به همنا مولاي صلي
بشير نذير وسراج البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه Rezekipun negara patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama, nomor loro adile pamangku kuwasa, nomor telu wong kang sugih kersa lumo, nomor papat wong kang fakir ahli ndonga. Iku mau syarat jejeke negara, mungkin negeri kita tepe ing rupeto ayam tetremato saking sambikala. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan دائمة بدوام ملكه Allahumma صل ala sayyidina مولانا Muhammadin adada ma في علم الله صلاة دائمة بدوام ملكه Pancen bener tenan dawuhe para ulama ingkang kepincut kedudukan bondo donya mesti ancik-ancik pundake wong liya. Laku zalim sarta kara padha bangsa wis padha lali lan ora padha rumangsa tumeta dosa iku bakal disiksa siksa donya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu neraka. Allahumma صل وسلم على sayyidina ومولانا محمد adada ma في علم الله صلاة daimatan بدوام ملكه Allahumma صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملكه Allahumma salli Muhammad. Wong wadon dadi mulia kuyup rukune anak, api karo anak-anak, api karo wong tua. Ora kaya suasana jahiliyah, ora nana aturan, ora nana apa-apa, kaya dene urip nang alas. Barokah wontene Kanjeng Nabi ngatur akhlake, politike, pendidikane niki barokah Kanjeng Nabi. Nggih Bu nggih. Ngaten Bu. Biyen wonten ulama alim asmanipun Imam Lais. Imam Lais. Imam Lais niku kiai alim pol-polan wonten Mesir. Ngertos Mesir? Ngertos? Mesir pundi Mesir? Mesir niku bala pulang ngulon anjog ayo niku nggih oke lah wonten ulama ageng wonten Mesir asmanipun Al Imam Lais ngalim sugih wis ngalim sugih wel niki nggo goletan Pak wis ngalim sugih. Sinten Imam Lais setiap tahunnya penghasilannya ora kurang saka 50.000 dinar. Patokan ini ku regane emas. Berarti ini dikonversikan karo regane rupiah niku bisa puluhan bahkan atusan miliar. Sugih ngalim luar biasa. Sinten naminipun Imam Lais. Tapi ana tapine. Bandane sing pirang-pirang niku ngalime pol-polan. Nganti Mbah Imam Syafi'i mengatakan innal laisa afqahu mim Malik.
sak temene Imam Lais luwih alim perkara fikih daripada Imam Malik. Padahal Imam Malik niku gurune Imam Syafi'i. Maksudnya teng mriki Imam Syafi'i niku objektif menilai sing alim lebih alim dari gurunya adalah Imam Lais. Tapi ngalim ngaten niku sampai hari ini kita tidak temui mazhab Laisi. Sing kita kenal 4 mazhab: mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, nomor 4 mazhab Hambali. Niki sesuai tahunnya. Mazhab paling sepuh yang kita kenal niku mazhab Hanafi. Imam Abu Hanifah wafat tahun 150 Hijriah. Nomor 2 Imam Malik, mazhab Maliki. Imam Malik wafat tahun 179 Hijriah. Nomor 3 Mbak Imam Malik punya murid asmanipun Imam Syafi'i, wafat tahun 204 Hijriah. Nomor 4 asmanipun Imam Ahmad bin Hambal, kita kenal mazhab Hambali, wafat tahun 240 Hijriah. Wonten malih perawi hadis asmanipun Imam Bukhari, wafat tahun 256 Hijriah. Bu, wong sugih ngalim kiai besar ahli ilmu naminipun Imam Lais. Tapi niku ngalime ngaten niku sampai saiki kita ndak ngerti dan ndak paham dan ndak kenal mazhab Laisi. Kenapa? Sing langgengaken ngilmune Imam Lais. Memang Imam Lais niku ngalime pol-polan, wong nganti Mbah Imam Syafi'i niku mengakui, tapi santrine Imam Lais sami mboten open karo ilmune gurune, sehingga hari ini tidak langgeng ngilmune Imam Lais. Kenapa? Mergane orang ngopeni ngilmune gurune. Dadi santri murid ya kudu open karo gurune. Nggo ngapa? Meneruskan ngilmune gurune. Nggih Bu, niki penting belajar kepada Imam Lais niku ngalime pol-polan. Imam Lais niku penghasilan kirang langkung 50.000 dinar per tahun, berarti meh puluhan bahkan miliaran per tahun. Beliau mengakui, bandaku akeh, bandaku pirang-pirang, duitku akeh, duitku pirang-pirang, tapi aku ngakoni aku ora tahu zakat. Ibu ini mesti langsung ngenyak, kiai ora zakat, kiai ora zakat, pimen maksudnya. Ibu ini langsung menghujat, kiai ora zakat, pimen cara ngajak wong kon pada zakat, dia ora zakat, maksudnya apa? Kan kayak niku oleh julid ya, le julid kayak niku. Ibune aja mandek nang kono mulan ning ngaji aja setengah-setengah, mung dingendikane Imam Lais mengakui, aku tidak pernah zakat yang kewajibannya, aku tidak pernah zakat. Ibune langsung mengucat, mergane apa? Mung maca judul Imam Lais tidak pernah zakat, akhirnya kulon jenengan gampang, misale mung maca judul akhirnya gampang kita menghakimi orang, menghujat orang, mung gara-gara ketipu karo judul arep kaya ngapa tergantung sing gawe judul. Paham? Ayo niki misalnya ada kalimat ngaten, Imam Lais tidak pernah zakat, ibu ini mengucat, padahal ibu ini kudu ngaji aja mung setengah-setengah jeroni. Kenapa Imam Lais tidak pernah zakat? Beliau dawuh piyambak, aku tidak pernah zakat. Kenapa? Mergane aku ora kenang wajib zakat. Kenapa ora kenang wajib zakat? Urung genep setahun urung ketemu setahun urung tepung haul, urung tepung tahun, bandaku wis tak sodakoh. Nah, dadi titiwancine waktu untuk wajib zakat urung waktune, bandaku wis ora nana, wis habis aku sodakokan kepada sing ora mampu, kepada wong alim siapapun, habis puluhan miliar untuk nopo sodakoh. Sehingga karena bandane urung setahun wis habis, mulane ora wajib zakat. Eko Bu,
Mung gara-gara dilomboni dibogoroi karo judul, kita gampang mengecek, menghina, menghujat. Padahal hal itu sangat angel kita contoh. Tidak pernah zakat. Kenapa? Mergane urung genep setahun, urung wajib. Karena wajib zakatnya nek wis bandane wis setahun lagi, urung setahun, akhir tahun belum setahun genep. Akhir tahun tak harus habis tak sedekahkan kepada yang membutuhkan, kepada wong fakir miskin, kepada wong alim, sedaya diberikan. Masyaallah. Satu pelajaran dari Imam Lais. Nomor dua, Imam Lais niku dari Mesir tindak teng Madinah. Madinah kondang wonten ulama agung asmanipun Imam Malik. Dan ulama kondang teng Madinah asmanipun Imam Malik. Nganti Imam Malik nggo rujukan fatwa seluruh ulama waktu itu, sampai ada kalimat onen-onen, kalimatnya la yufta wa malikun fil Madinah. Fatwa ora kena ditokna, fatwa ora kena dikeluarkan sebelum merujukannya kepada Imam Malik. Jadi fatwa hukum tidak boleh dikeluarkan kalau masih ada Imam Malik. Jadi sedaya rujukan fatwa harus ditujukan, disaring, difilter, dipertimbangkan oleh Imam Malik. Saking ngalime Bu. Ternyata pada ngalem nang Madinah ana wong alim arane Imam Malik. Mbak Imam Malik ngelem karo santri-santrine. Nang Mesir anak wong alim asmane Imam Lais. Jadi pada ngaleme. Nah dan pada ngalem. Jadi kebaikannya di alam. Niku kebagusannya para ulama-ulama niku. Bukan malah saling menjatuhkan. Kadang-kadang kita kajian malah saling menjatuhkan A B C. Ngeten nggih. Ndi hati niki. Dua niki piyayil kalih niki mantep ngilmune tapi saling ngalam kebagusane. Wong Mesir ya ana wong paling ngalim asmane Imam Lais. Mbah Malik dawuh ngaten. Mbah Lais dawuh nggih nang Madinah ana wong ngalim asmane Imam Malik. Nomor dua. Nomor tiga, Imam Lais ora isin boten malu lenggah kepengin ngaos kali Imam Malik. Ora isin-isinan. Ngaten, ora isin-isinan. Aku kepengen ngaji karo Malik. Aku pengen ngaos karo Imam Malik. Tindak teng Madinah, ngaos teng majelis Imam Malik. Mbak Imam Lais niki ndak ada yang mengenali. Ndak ada yang mengenali. Mung kondrange kae nang Madinah ana wong alim arane Malik. Kae nang Mesir ana wong alim arane Lais. Tapi belum ketemu. Akhirnya Imam Lais tindak tang majelis Imam Malik ngaos biasa lenggah, tapi ndak ada yang ngertos, ndak ada yang ngerti. Mbah Imam Malik lagi ngaos mengajukan pertanyaan kepada santri-santri. Pertanyaan dilontarkan. Santri-santri laka sing bisa jawab. Ana wong ngajung. Kula Kiai monggo mbok menawi kula badhe jawab. Mbah Imam Lais sing ngajung. Sedaya ndak ada sing ngeh nek niku Imam Lais. Mbak Imam Malik pun mboten ngertos niku Imam Lais sing ngajung. Ayo monggo nang tiwa piye jawaban? Dibaca dijawab dengan indah baik sae. Teoritis sae kepenak nang telinga kepenak jawabannya pas. Mbak Imam Malik krungu jawaban tiang niku dinggluk sekedap. Dinggluk wong dinggluk ulama, dinggluk ulama. Dingkluk karo mikir, bakdo mikir kali ngendika. Iki jawabannya luar biasa. Iki nek ora Imam Lais berarti sampean murid Imam Lais. Ngendika kaya niku. Iki nek sampean dudu Imam Lais, yo berarti murid Imam Lais. Akhirnya Imam Lais ngendika, ya pancen aku Lais. Akhirnya seneng pol-polan, senengi banget langsung dirangkul tiapa sing masyaallah. Ayo monggo Kiai, monggo pinarak teng dalem. Imam Malik wong sugih, Imam Lais sugih sedaya niki. Imam Malik niku sugih pol-polan, Imam Lais tambah malih sugih. Nanti niku. Akhirnya napa Bu? Akhirnya begitu seneng ketemu karo Mbah Imam Lais teng dalem tiapa sing ora. Daharan, wedangan, sedaya sing ora ana paribasan di anak-anakna. Akhirnya belanja tuku tahu haji Banjaran. Akhirnya tuku martabak Lebak. Seiyo nek cara kene Bu, cara kene.
jarang kene pokoknya santri ini diperintah ayo tuku martabak ayo tuku haji maksudnya kaya niku dadi sing ora ana di anak-anak saking senenge karo tamu apalagi tamune wong ngalim niku niki Mbah Imam Malik perintah santri-santri ayo padosaken kurma sing larang ngerti cara Tegal ya ayo lebak siu martabak ayo tahu haji terus apa maning samir sate Bali apa balibul cemelem dan sebagainya pokoknya saking senenge karo tamu apa maning tamune wong ngalim masyaallah legupuh suguh luar biasa monggo senang banget dan ini dicontohkan kali Imam Malik it'amud dhaif menyegerakan menjamu kepada tamu makanan apalagi tamune wong ora baen wong ngalim gurune guru lan iki masyaallah rampung daharan ngunjukkan napa mawon senang banget pelayanan sebaik mungkin sepenuh hati ya Allah badhe niku Mbah Imam Malik badhe kondur tapi sebelum Imam Malik kondur Mbah Imam Malik dawuh wahai Imam Malik aku kepengen awe hadiah dengan anda niki kesunahan saling memberi hadiah aku kepengen awe hadiah untuk anda apa rasa ngerti dipadosaken kurma sing paling larang se-Madinah dan dicarikan kurma sing paling premium paling bagus paling larang ting Madinah ndi kurma sing paling sae kualitasnya ngene nggo oli-oli gawan-gawan untuk Imam Lais tapi Mbak Imam Malik dawuh kepada santrine nang cung tulung gawakna Imam Lais aja nganti kon gawa dewek dadi niki kesunahan jadi nek Mbah Yai nampak berkat nang acara nopo ibune aja Tegel kene kun gawa berkat dewek Mbah Yai sekangelan melampah kon di ngelengel kun gawa berkat ngene meneh slametan Mbah Yai ingkang dongani niku perintah putrane napa perintah ponakane nang nggih gawakna Mbah Yai aja gawa dewek ngeten niku suul adab jenengan karo kene mriki nggih monggo niki Imam Malik memberi pelajaran nang iki Imam Lais gawakna aja mung gawakna anter sampai ke rumahnya kalau Imam Lais purun ternyata Imam Lais purun yo wong iki berkah santrine Imam Malik ayo mangkat yo nggih diantar supaya anjuk teng daleme kemudian digawakna sisan dados Mbah Imam Lais ora pareng kon beto oleh-oleh piyambak wis mlampahi tebih data keteng sotan gawani berkat data kangelan gawani brek lah dadi ngenjang menawi tangkarang jambu wonten acara napa mawon terutama selamatan kok berkate pirang jenengan aja Tegel aja tega karo kiyaine kon gawa dewek perintah karo ponakan perintah karo santri-santri perintah karo lare-lare nang aja Tegel karo Mbah Yai aja Mbah Yai kon anu paribasan mlampahi serada kangelan gawakna diantar nganti umah nganti daleme niki Bu pelajaran dari Imam Malik kali Imam Lais akhirnya kondur saking Madinah dugi Mesir adoe porporan badaniku Imam Lais seneng banget ya nang tak tampah hadiah saka Imam Malik tapi awe hadiah hukume sunnah balas hadiah juga hukume sunnah singene nampane didelah kurma sing paling larang di tempat yang terbaik ini nampan ganti nampan nih Imam Malik ganti karo napa sing mau wadai kurma paling larang oleh Imam Lais kepengen balas hadiah ora terima kurma maning napa emas kepingan emas kepingan niki dadi monggo Pak kula tak dadi Imam Malik jenengan tak dadi Imam Lais iya nyong awe kurman jenengan awe ayo saling tuker hadiah jenengan awe pelem ya kena ya pelem rawuh pentil lho pentil-pentilah siap beres ya niki monggo niki sarang-sarang niki pelajaran apa yang terjadi dari pelajaran niku satu banyak sekali pelajaran ora kena isin ora kena malu nek perkara nek tolabul ilmi Imam Lais ngalimi ngaten niku nggih mboten isin lenggahan teng majelis Imam Malik padahal Imam Syafi'i mengakui napa wau innal laisa afqahu mim Malik
nek perkara ngalim-ngaliman janipun Imam Lais luwih ngalim. Mung hari ini kita tidak kenal mazhab Laisi, mergane santrine Imam Lais sami mboten open karo ilmune gurune. Dadi napa mawon guru hebat melahirkan santri-santri yang hebat. Contohnya nopo? Kita kenal tafsir asmanipun Jalalain, itu dicetak oleh dua orang. Yang pertama adalah Imam Jalaluddin Al-Mahali, gurunipun duwe murid asmanipun Imam Jalaluddin As-Suyuti. Diteruskan oleh santrine, ditulis ulang oleh santrine lagi sedaya, direkap sing apik. Dados napa? Ngilmu bisane lancar sampai hari ini, ngilmu bisane dugi sampai kulon jenengan iki ya gara-gara wonten hijrahnya ilmu sampai kepada santri dari Lirboyo dugi wonten bala pulang, santri dari Tambak Beras dugi wonten bala pulang, akhirnya ditransfer ilmune sampai dugi bala pulang. Umumipun khususnya wonten Karang Jambu niku sedaya mergane transferan santri-santri dari para guru-guru yang meneruskan ilmune guru, ilmune sampai kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula kena diwastani laula murabbi lamma arafna rabbi, laulal ulama lamma arafnal anbiya. Nek laka para murabbi ruhina guru-guru kulan jenengan iki bisa jadi tang bala pulang hari ini esi nyembah kayu watu. Laulal ulama, kalau tidak ada ulama kulon jenengan orang bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Maka para ulama, para kiai adalah jembatan. Kita bisa nyabrang kemanapun mergane ada alat bantu. Alat bantu itu adalah para ulama, para kiai sing sanade sampai kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Kawula cilik padha nelangsa sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa, kaum pria padha disiksa. Akeh wong kerjebak sangor benake sanak batih lan tangga, saka wong Jawa ngatong bendho sebab idan marang bondo. kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha aqwali wa fi'li wa niyati bihi ashrafi min kulli da'i wa nuru dalilu liqalbi 'inda jamli wa ghayrati. Kawula cilik suwal katut goni punika agemane saben wengi lan saben rina, kukur sambat saben dina, sebab srakahe panggedhe padha mikir wetenge dhewe, padha nracak sekarepe dhewe. kalamun qadimun la yumallu sama'u tanazzaha aqwali wa fi'li wa niyati bihi ashabi kulli da'i wa nuru dalilu liqalbi 'inda jahli wa ghayrati. Padha sambat padha gletak padha ngatang tanpa nyawa, separan-paran padha nangis ora duwe bondo. Tegal sawah tinandor kapas penjajah negara, raja kaya dirampoki dibegali anteke londo. kalamun qadimun la yumallu sama'u tanazzaha aqwali wa fi'li wa niyati ashafi min kulli da'i wa nuru dalilu liqalbi 'inda jahli wa ghayrati. Padha sambat padha gletak
separan-paran podo nangis orang duwe bondo Tegal sawat tinandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo kalamun qadimun la yumallu sama'u tanazzah qawli wa bi'ali wa liyati bi ashkabi min kulli da'i wa nuruhu dhalillu li qalbi 'inda jahli wa ghayrati. Allahumma shalli ala Muhammad. Kantun resep Mbah Kanjeng Nabi le dawuh ngaten. Arba'un min sa'adatil mar'i. Masyarakat bala pulang niku supaya bahagia. Allahumma pimen tanda-tanda bahagia. Apa sing rambute gondrong? Apa sing rambute cepak? Apa sing ora rambutan? Apa sing pimen? Iya, gondrong simbolnya bahagia. Rambut aja aku jaga apalagi kamu. Mbah Kanjeng Nabi dawuh arba'un min sa'adatil mar'i antakuna zaujatuhu salihatan auladuhu abraran hulatauhu salihin wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Nang karang jambu supaya ne bagian derek dawe Kanjeng Nabi berusaha sebisa kita sak derajat sapangkat semampu kulan jenengan. Setunggal antakuna zaujatuhu salihatan dawe Mbah Kanjeng Nabi urip sing bagian derek Mbah Kanjeng Nabi yang pertama adalah kon pada ngapa usahakan nomor satu antakuna zaujatuhu salihatan kon badan duwe pasangan sing wadon pasangane sing saleh sing kakung pasangane sing salihah. Gampangane mas kon pada luru bojo sing ayu. Sing apa? Sing ayu. Mulane bapak-bapak kira-kira bojone sampean ora pate ayu mangga kula aturi ganti. Ibune langsung menteleng. Kiai ora waras. Ayo niki wong wadon ayu pimen, wong lanang bagus pimen. Lah nek mung padhokane ayu mung wajah mangke rihin nang pasar nang toko nang dalan-dalan. Wong wadon ayu pirang-pirang. Sedawan kula Cilacap Anjok Banyumas Anjok Margasari Anjok bala pulang sisan sing mesti nang dalan-dalan kiwatangan wong wadon ayu pirang-pirang. Nek mung patokane wajah cantik nanti dulu. Nek patokane wajah mung wajah cantik nanti dulu. Hari ini skincare akeh. Men pipine rada abang nganggo apa bu? Blush on. Laka duit yang nganggo balsem rada panas ya. Meripate men birunya cinta rada-rada biru yang nganggo apa? Soft land. Kok tutupan kayak ya. Ya, niki padokane emang wajah nanti dulu. Dadi ngapunten lah nek wong padokane wajah takoni bapak-bapak. Bapak tak takoni, Pak. Mas, dalem. Wong wadon sing ayu sih pimen cara sampean. Asli 10 laki-laki jawabannya berbeda semua. Itu temenan. Wong wadon sing ayu sing pimen, sing putih, anak. Wong wadon sing pimen, sing ireng, anak. Wong wadon sing pimen, ireng manis oh ya, bisa jadi.
Setiap laki-laki nek arep menilai wanita wong wadon ayu pimen, jawabannya pasti beda-beda. Itulah nuruti wong, nuruti menungsa laka rampung-rampunge. Maksude wong wadon sing ayu pimen mungguh carane pangeran. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Maryati rungokna. Wong wadon sing ayu mungguhe pangeran siji. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Kuli maca kurang tek medhong-medhong apa sih? Wong wadon sing ayu nomor siji, wong wadon sing mempeng ibadahe lara bekti karo bojone. Selama perintah itu tidak melanggar syariat, maka istri wajib taat. Sing nomor telu ngreksa njaga kehormatane, kemaluane saupo rampene, aja dieler sak enggon-enggon, aja disewak-sewakna. Kebiasaan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hati-hati lo yuk. Wong wadon ning derek Kanjeng Nabi le dawuh, wong wadon sing mesti manjing swarga dalane papat. Apa sing sekinkeran ya ora? Wudu. Si belas onan ya ora? Nomor siji wong wadon sing terus mbak Kanjeng Nabi nek terus pangeran. Lah niki nek terus Kanjeng Nabi wong wadon sing gampang-gampange manjing swarga. Dalane papat, kuncine papat, tikete papat. Hal ini nomor 1, salat khamsaha, 5 waktune sae. Nomor 2, wasammat syahruha, puasa ing dalam bulan Ramadan sae. Ana utang ya dibayar. Sampun apa dereng? Dereng. Telu, wa ata'at zaujaha, taat karo bojo. Mboten gadah. Maksudnya apa? Promosi. Ya Mas. Promosi. Ya salah. Ya sementing ya. Sing nomor 3, wa ata'at zaujaha, taat karo bojo. Nek duwe bojo, lah sing urung duwe bojo ya aja mbekteni bojone tanggane. Iya ya. Kowe sidane sujud sungkem sampean rekem kulo antem sidane ya iya. Sing nomor 3. Nomor 4, wa afidhat farjaha, wa afidhat lan ngreksa sapa wadon farjaha ing bekakase wong wadon. Bekakas apa? Mengko pada balik pada luru bekakase dewek-dewek. Papat. Ya Allah wong wadon kok siji 5 waktune apik, puasa Ramadane sae, karo wong lanang taat bekti apa sing dadi mestine, kalau itu tidak melanggar syariat wajib taat. Sing nomor 4, ngreksa wong wadon kaya niku mati sewaya-waya, mudar sewaya-waya, manjing swarga lewat pintu mana saja. Allahumma barokah nambah ridane bojo nggih. Mulane ibu nek lunga-lunga ya baguse niki syariate pamit aja las los. Kadang-kala laporan teng nyong Bu pirang-pirang Mas Ulin tulung bojone yang dikandane sampean ras ngaji karo ibu-ibu wong wadon pirang-pirang karepe Mas kayak bojone yang dikandane wong wingi pada serang mangkat ngaji
karepe nggane balik ning lanang kang sawah kesel, kang kantor kesel, kang pasar kesel, jam 5 jam setengah 4 sing wadon dengan PD-nya jengkang-jengking nang ngarep balai desa pada senam. Terus nate Mariati terus mudar-mudar dewek. Hati-hati Bu, senam ya senam, ning ya sing pamit kang araridane wong lanang aja sembarangan. Niki mboten moyoki, wong nek ngoyok biasane moyok. Wong nek moyok biasane ngoyok. Wong nek senenge mati ni biasane melu nglakoni. Kula mung nyuwun dhateng jenengan rasa dipoyoki tapi didongakna sing ngurung apik ben dadi apik, sing wis apik ben tambah apik. Nggih. Man ayara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu. Sapa wong senenge ngece, moyoki, menghina, lupute wong dosane wong, lam yamut hatta ya'malahu. Wong niku ora bakal mati kejabane melu nglakoni bab sing bobote padha. Contoh, ana wong ngapunten bojo loro kita omong, kita poyok dengan kata-kata sing ora apik. Bojo ka loro kaya bisa ngempani. Arep timpani apa? Nah, bojo kani wong lanang maring wong lanang lain bojo loro kaya bisa ngempani siji baru karu-karuan. Akhirnya sing ngesuke malah sing moyoki malah bojone tendu. Iya, Gusti Allah niku adil, anak A dipoyoki nang B misale. Gusti Allah niku adil, A dipoyoki duwe perkara, duwe hal, duwe perkara, dipoyoki nang B. Wong kok iki lah. Suatu ketika Allah niku adil, si B diparingi ujian dengan hal yang sama kayak dene A. Allah niku pengen ngerti jajal wingi le moyo kekayong semangat nemen. Jajal tak uji kuat apa ora jane ya niku. Itulah yang dikatakan wong nek senenge moyok biasane ngoyok. Niku kaya niku. Nek cara bahasa Cilacap wong nek senenge madani biasane melu-melu nglakoni. Begitu Mariati. Mulane monggo dereng bahkan sing nabi dalane salah satunya adalah mukminun rahimun, wong sing gede welas asih tersenane. Allahumma satu antakuna zaujatuhu sholihatan, wong wadon sing ayu sing mau, wong lanang sing bagus, wong lanang sing tanggung jawab, ora mung ganteng raine tok, ora mung gondrong rambutnya tok. Uji ora apa-apa lah, ora apa-apa, tenang bae tenang. Ya. Sing nomor loro, sawise mencetak keluarga sakinah mawaddah warahmah, berarti bojone bobojone dulu, wong tuane krihin. Engko anak model kaya ngapa ora adoh saka pola prilakune wong tua. Mulane Mbah Kiai dawuh, nang jenenge wong padu nang rumah tangga wajar tur lumrah, ya mbok pengen paduan suara. Ya lumrah apa nang ati ditokna, tapi wong jenenge padu kadang kala tersampaikan ora ketang basane ora pati apik. Mulane padu niku wajar telu lumrah, tapi usahakan nek padu aja nang ngarepe bocah, aja nang ngarepe anak-anak. Di ana wong tua padu nang ngarepe anak-anak sama saja mendidik anak-anak dengan kata-kata sing kurang pantes. Nggih, contone wong wadon ulimone warna-warna, lanangan model apa ya gue? Ya Pak, lanangan model lah. Anak-anak melu nonton, anak-anak ngerti. Akhirnya direkam. Anak itu adalah flash disk paling kuat, hard disk paling mantap. Anak-anak niku direkam, apa sing diomong, apa sing dilihat direkam semua. Akhirnya anak-anak ngerekam. Oh ibune ngendika lanangan model apa maring bapak, oh iya direkam. Akhirnya ngesuke anak-anak balik sekolah nyuwun maem bu maem ya tulang mene tulang lah anak-anak kan pingin ngerekam kalimat tinggi. Akhirnya anak-anak tingak-tinguk luru bapake ora katon sih ya, ora katon nang endi. Akhirnya takoni ibune kaya niki, Bu apa lananganmu mengendi Bu? Lanang dening lanangan lha wingi ibune bapak jare domong lanangan model apa. Nah ini Bu, mulane anak-anak adalah perekam paling kuat. Mulane usahakan padu lumrah, padu wajar ning aja nganti
kaya dene nggo dipertontonkan lepadu nang ngarepe anak kuwi sama saja mendidik kalimat kurang baik kepada lare nggih Bu nggih kaya nyungurung tau ngrasakna padu nah niki iya saking kula matur nuwun wallahul muwaffiq suruh corek gampang apa ora apa-apa lah wis lah manut karo pangeran wis sapa-sapalah terserah bodoh-bodoh wae wis bodoh-bodoh wae wis arep ora warna-warna wis kok kaya ya insyaallah sing nomor loro auladuhu abroron nang bala pulang karang jambu sawise pung tuane krihin nembe nomor 2 adalah mencetak anak-anak ingkang soleh solihah perhiasan kula jenengan Allahumma nomor 3 hulata solihin circle perkumpulane dolan-dolane cara ibu-ibu ya bestine besti sing apik lingkungane dol apa roti tisu roti depan apa tisu na ya tisu apa nek anu ngelih kena ya Bu ya tisu ya dari roti nggak apa-apa sing nomor 3 haulata solihin lingkungane kanca patir dolane lingkungan sing saleh wong niku gumantung sapa pergaulane jenengan kok kumpul karo wong ahli ilmu ya ora ketang sepira hak ketularan karo wong sing ahli ilmu jenengan kok seneng karo wong tahlil yasin apa ya paling ora ya rada apal ora ketang yasin tok wis tapi setidaknya apal satu ayat ngi barokah kumpulan lingkungane sing saleh leha sing nomor 3 nomor 4 wa ayyakuna rizquhu fi baladihi kon padha nek saged usahakan luru rezeki nong negarane dewek syukur-syukur nong daerahe dewek kula mboten moyoki sing pada kerja nang luar negeri mboten maksudnya iki dawuh Mbah Kanjeng Nabi setidaknya nang Jakarta mbure nang negarane dewek nang Tegal atau Pemalang sekitaran kabupaten wong tua anak apa-apa keluarga ngapunten anak apa-apa bisa dikejar waktune ora ketang ora kudu ngepis paribasan ngepit bisaan anjok nggih Bu nggih dadi masih bisa ketemu bojo ketemu keluarga ketemu wong tua walaupun kaya ngapa sing kerja nang kana-kana parane ya janjane ya kepengin kerja nang negarane dewek ning pimen maning nggih Bu nggih mila tungaken sing sami kerja sing Tegal pada luru rezeki nang luar negeri Taiwan Hong Kong Korea atau Jepang ketemu Suneo kita doakan sedaya sing waras selamat sehat anak bojo sing nang omah ditinggal ya sing mau bisa ngerasa jaga segala galane Allahumma ndonga teng Allah nggih puniki donga saking badalar sing mantep sing kompak nggih bismillahirrahmanirrahim Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri Allahumma ubad-ubed bisa nyandang bisa ngeliwat Allahumma ubad-ubed karang jambu paringana selamat Allahumma dadi besok nek bocah-bocah nang langgar Allahumma kitra kitri ibuna cecengkel kata kitri pimen pitonga saking Badalar Gunung Pring Watu Congol beliau niku mondok teng Mekar 22 tahun tapi kondur tetep nguri-uri perkara Jawa nggih
Allahumma ubat kitra kitri suki sapi suki pari Allahumma kitra kitri suki bebek suki meri Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngliwet Allahumma ubat muga-muga paringi selamat Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hauli minal aghwali muqtaimi ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karam ya arhamar rahimin arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alal mus walhamdulillahi rabbil muga Masjid Baitur Rahman Masjid Al Ikhlas kaum nggih muga sedaya sing guyub rukun tetunggalan masyarakat sami seneng salat kanthi berja nggih Bu usahakan le sholat kan diberja terutama bapak-bapak niki kakung-kakung usahakan sholat kan diberja andarek anut lampai mbak Kanjeng Nabi man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah sapa wong menghidupkan salah satunya nderek sholat kan diberjamaah terutama tiang kakung niku disenengi karo Kanjeng Nabi sapa wong disenengi karo Kanjeng Nabi kana ma'i fil jannah sesarengan kula jenengan masyarakat Karang jamu bala pulang ting swargane Gusti Allah Allahumma amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa karimina wa syafi'ina wa آمين يا الله آمين يا رب العالمين يا رب العالمين keselamatan fitrina wa abadan jasadina wa barakatan rizqina wa jadadana wa rahmatan Allahumma hadina alim bi sakaratil mautina wa najatana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin يا رب العالمين la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والحمد لله رب Turnuwun keluarga besar Masjid Baitur Rahman Al Ikhlas kaum sedaya masyarakat Karangjambu peringatan Maulid menika muga-muga mboten manfaat maslahat barokah selamat dunia akhirat Allahumma turnuwun Allahumma fiqil akhami tarik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada segenap panitia untuk berkumpul di atas panggung untuk foto bersama.